Anakku telu. Jenenge ya sederhana. Sapa reng? Mbarepe tak jenengke Tuti. Tuti. Mergo metune ning Ngesor Wit Jati. Oh ning Sawit Jati. Nomor loro metu wedok meneh. Wedok meneh. Metune ning Ngesor Wit Bayem tak jenengke Tuyem. Oh, gampang wong Jawa. Sing Ya. nomor telu Ya. metune ning Ngesor Wit Jeruk. Tuh. Ngapa? Wong sing anakku kok tatu-tatu. Lah Ngesor Wit Jati. Nomor 1 Tuti tak mergo metune ning Ngesor Wit Jati. Nomor loro wedok Tuyem. Tuyem metune ning Ngesor Wit Bayem. Lah jeruk tuh. Lah sing nomor 3 metune ning Ngesor Wit Jeruk. Tuh. Tak jenengke Ahmad Gedek. Kok geseh kuwi? Lanang kok lah jeruke dicokot kecut banget terus gedek-gedek ngene bisa kok. Ya kuwi sing selamat ora pangan garangan ya kuwi mau. Enggak adil. Kowe ora ngerti. Piye to Yu? Aku lak ndek kanca jenenge Patmi. Patmi ya ya. Sedina utuh nang nggonku nangis-nangis. Lah enek masalah apa? Enek masalah apa? Cerita karo aku. Yu gandeno walah mbok yo pange-pangono aku to Yu. Lah ning ngopo bojoku ki akhir-akhir iki ora tau mangan ning omah. Lah ngopo? Aku turu ora tau dikeloni. Jarene iki kandha-kandha tangga teparu jare bojoku ndek demenan. Selingkuh. Selingkuh. Oh, lah, terus Sing piye? lanang kuwi selingkuh. Ha-ha. Aku dijak goleki. Lah terus piye? Piye wong sing selingkuh karo bojone wae aku? Anakku lho ndek iki bar tak sewenene. Lah nyapa to, Pak? Kelas 5 SD to, mulih saka sekolah lah kok nangis geru-geru to. Lah nyapa? Pengen gawe jilbab. Tak sewenene. Kowe iki nyapa kowe iki? Aku pokoknya aku tukokno jilbab, aku pengen sekolah gawe jilbab. Tak sewenene Dik, ra seneng aku. Kowe iki wong gak cengoh ya kowe kuwi. Lah kok iso gak cengah. Lho anake nggih jilbab malah ra oleh lho. Ora oleh tak Itu seneni. berhijab itu. Lah berhijab kok gak entuk. Kelas 5 SD kok gawe jilbab Lho lho. oleh mbok sak umure ya oleh mulai cilik. Ora entuk tetep tak Kowe seneni. koclok apa piye to kowe iki? Ora koclok piye? Lah apa? Wong anakku lanang kok. Lanang kok Dik anak. Ngene lho. Pupuken sing apik, suwi-suwi dadi banci, ngono lho. Enak kuwi. Wong ki ora usah didelok teko omongane, ning delok teko tindakane. Lah iki dalan lumakune. Dadi ora oleh opo, omongane percaya kok jorok-jorok. Belum tentu orang bilang jorok tapi dalam hati, Bos. Wah iya. Wah. Angel karo aku. Ora dalam hati ini Hebat. kealusane percel iki piye sih, Mas? Percil. Lho, ketoke rupane elek, tapi asline gapleki Dik. Jangkrik tenan kowe tak. Ya cok ceramu. Wis to ora usah gatek to. Rai kowe. Rai ku delok. Iya ya. Ya ora usah ngene lho. Iki lho samu barangi dipikir tenanan. Lho malah joget. Nangis nangis. Kok sing joget lho. Lembutira nangis kancane senep nang. Makanya ada pepatah mengatakan gantungkan cita-citamu setinggi langit. Itu adalah bosok omonganmu. Gantungkan cita-citamu ning ndi? setinggi langit. Apa nek cantolan ning kono? Heh. Kowe lek omong karo wong pinter iku kudune sing dipikir. Anu ngombene yo gawe gelas. Oh iya ora no ember no ngokop no. Jadi sak ngeblake awake dhewe. Nganggo banyu putih. Ora. Lah apa? Arak no awake dhewe kok. Lho, mun mendem berarti dadi manten. Ah mbuh dos. Nane nang kene yo madhep rene kok iso enak sing madhep rono sita lho. Ndi, Pak? Oh nguyuh ae. Lanang apa wedok? Lanang ditutul-tutul nang tembok ono. Lah lanang biasa nggawa obat lho, Pak. Obat apa? Obat abitne ngene lho lah karo diketek-ketek. Ngawur tok ae kowe iki. Kamu naik sepeda motor. Aku naik sepeda motor. Surat-surat lengkap. Lengkap. Spion ada. Ada. Knalpot gak mbok protoli. Ora, komplit. Komplit. Jarene enggak konsisten. Kok enggak konsisten? Langsung, ayo. Kamu kena tilang. Stop, ngono. Sepeda motor kamu apa? Honda, Pak. Terus jaket Suzuki, helm Kawasaki. Kamu itu enggak konsisten ya? Itu harus Honda semua. Terus aku tak jawab no polisi ini. Oh, mbok jawab piye? Aku wong pinter. Piye? Yo sampean yo gak konsisten, Pak. Aku yo Lho, kok gak iso? Loh, sampean apa? Polisi. Polisi. Sampean polisi toh, Pak? Pakai seragam apa itu? Polisi. Polisi. Tak semua Polisi. polisi. Nyapa kok nggih pulpen pilot aku tak ngono terus dhek ngomong suka aku. Tak ngonokne bene Mas, aku mosok ditilang. Ini polisi tahun piro lho? Suwi kuwi sawi wisan. Saiki kan gak. Kalau zaman sekarang itu Weh koclok kowe bocah iki. Lah lak golek gak enek. ya mara tuamu pateni. Kok tak tapuk lambemu kaya rumah saku. Nun sewu, Bos. Nun sewu. Saiki ngene lho, Mas. Apa? Ndagel ya ndagel. Terus mara tuwa kancane mbok candhaki karepmu piye, Kowe wani tenan karo aku. Mara tuwa iki aku sik anyar sak wulan lho. Mbok candak-candak ning dhuwur pentas masamu apik apa piye? Kelakuanmu kaya ngono kuwi apik. Aja neh kowe awakmu sijen wong awi ya. Bapakmu sing pekor kaya jak nrene. Apuk tenan kowe malah. Apa?
Ndakel ya ndakel ning tata krama akhlakul karimah didelok wong akeh wis bapak wis penak-penak nang mah mbok ketut-ketut ning nyawa. Bapak penak-penak nang mah mbok ketut ning mana perlu aja bapak sing mbok ketut. Mbokmu sing bokonge gede sisih legorene tak deg. Kurang ajar lho. Mbok iki mangsamu saiki ning rumah sakit kena penyakit stroke ta omong. Mbok katut-katut rene kurang ajar kowe. Delok bojomu sing untune nyolong. Gawe sing seneng video-videone Eka sing durung subscribe monggo padha di-subscribe. Bene aku lebih semangat gawe videone karo ngedite, guys. Oke? Apa saiki? Ayo sing Gusti Allah kuwi ora seneng, setan ya ora seneng. Ayo bosok ora kowe ayo. Kelakuan apa Gusti Allah ora seneng, Gusti setan ora seneng. Cokot kiri. Oh, cokot kiri ya ora iso apa. Ayo. Mendes. Ora iso. Klot. Gendaan karo setan. Piye mau? Piye? Gendaan karo setan. Sik mau. Nggawa bojone setan gendaan. Saiki tak takoni. Setan seneng Gusti Allah seneng. Apa enak to? Enak. Setan seneng Gusti ora enak. Gusti Allah seneng, setan seneng. Ndak enak. Enak. Apa? Nulung anak setan cemplung sumur. Anggrek kudat. Wong edan. Gak aku kopior. Gendeng. Kopior ndasku musuh awakmu. Percil. Apa percil? Nek jenengmu kuntat wae jeneng ora genah ning ngelokne kancane biacok cengelmu tenan kowe malan. Wong kene iki ditanggap larang-larang ning kene kon hibur masyarakat kok pentang-pentungan. Lah kula niku lak buka salon to, Bos. Entuk enggon niku ning ngisor wit waru. Lah kula tulisi potong rambut ngisor waru. Delalah enek campur sari, bodo mendem, gocekan tulisan. Lah sing tulisan warune suwek. Karek tulisane potong rambut ngisor. Ah, kuwi. Lah kula ki ya ora ngerti to pas nyapu, ora ngerti nek warune suwek. Pas nyapu nek Pak polisi miyos, lah tak tawani badhe cukur, Pak. Ngono malah aku dikecrek. Lumayan, tapi polisi mriko lho, Pak. Pak polisi. Pirang minggu. Anu meh 3 sasi. Sedih ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah to sedih no kudune Loh, alhamdulillah. Pak polisi ki gagah-gagah bagus-bagus ning kono ora ngliwet aku. Oh. Malah dikai bungkusan sego bungkus besok awan sore lumayan pama aku ki tenan. Di koning rono gelem aku. Tenang, rungono Pak Eko. Aja gawe atine lara wong wedok carane piye? Wong wedok njaluk apa wae kudu ditukokne. Oh. Contone wong wedok njaluk gelang, tukone gelang. Wong wedok njaluk wedak, tukone wedak. Wong wedok njaluk klambi sing anyar, tukone. Kowe pengen bojomu ayu teng ra gelem ragat iki wong lanang model piye, Pak? Sing kok seneng iki sapa lho, Kak? Wong lanang-lanang. Ya ora, Iya. Bener. wong wedok pengen ayu tapi ra gelem ragat tok pengen ayu. Wong wedok ning ndi model kaya ngono kuwi? Ora enak, Bro. Iya. Ayo to ben ana wong wedok ben iso ngopeni awakmu. Rungokno. Iya, panggah aku sing kok syuting. Lah to mbok tukone gelang. Ngono. Dadi piye carane sampean lak metu ning adoh ora ngiwasi sinden, ora ngiwasi rondo, piye carane ning omah ya rumaten bojomu kuwi.